nyeneng-nyenengno pikiran, mergo Suminten jare ape rabi. Iya, jadi nyantai. Undangane wis tak sebar yo. Undangane wis tak sebar. Kabeh wis tak cepepakno. Suminten wis karek rabi. Ngenteni. Dukun Rias wis, wis. Dukun Rias wis lagi tekan bingung iki. Lagi tekan bingung. Riasi nek bingung iki mau. Mane kok ora teko-teko. Lah iya bingung. Iya, panen apa-apa. Ate jan bejone Suminten kok. Ya. Anake wong desa, entuk Den Mas Broto. Jos. Seneng to, Le? Iya no. Lalu jadi nganten, ngomongnya timik-timik. Umpama kowe kok ora entuk Subroto, arep tak entukno gentong. Moh, ojo babon aku ra seneng. Manu mulya lho, kan. Sampeyan kan nak dadi bojone anake Adipati, awakmu aja lali karo wong kene iki. Nah, Ora to, Le. Ayo ya. Ayo. Yo kayane kok ngene iki arep ana apa? Ketinggalan kabar. Ora modal. Halo, Suminten. Iya. Iki ape dadi nganten? Arep dadi nganten. Wis bubar. Lho nek ponanku Suminten kok arep dadi manten. Iki entuk bojo sapa ka? Untuk bojo sapa piye lek? Den Mas Broto to, Den. Piye? Ngene tak kandhani. piye? Den Mas Broto iku arep dadi manten. Ning ora karo Suminten, karo Cempluk Warsia. Iki gara-garane kowe. Umpama Suminten ora mok weni kabar kaya ngene, ora ngarate semaput. Lah iya. Berarti Den Mas Broto rabi karo sapa? Karo Cempluk Warsia. Kowe ngene iku ya trima. Lho, Ponakmu digawe ngene. ngono? Iya, Aku ora trimo. Catane goroke. Tak tambanane nak jaluke donga cikal bakal desa kene. Ngono ya. Assalamualaikum salam. Ya Lon. Amit-amit, Mbah. Ya. Kula njaluk donga puasamu, muga-muga Suminten mari disekseni cikal bakal desa mriki. Malah mbok cengkeng kamu piye? Manuk nak mati kudune diaman. Sebul. Disebul to? Ya. Lah ya iki tak sebul tak menawa mari. Ora duwe. Tak dolanane aku. Lah iki lho nanda mau dikene. Aku tetep duwe Iki gebolane aki. Oke, mesake. Ana tanah semuam ta ora ndak? Lah, Aja direkam lho, aja direkam lho. Aja direkam, aja direkam. ati dembolane ki ndi? Kudune gampang. Gampang piye? Napas buatan. Ape? Ora nek kono ora nek kene. Tambane kok dalane dhewe. Kok dalane. Maju. Dalane piye? Dalane mboke. Terus Terus. Ben supayane Suminten mari. Diraupi dalane. lah, kan monggo sing duwe dalan iki kowe. Kowe mboke Suminten. Lah, Meneng kok? ayo sing jero. Sing jero. Mandi ya, mandi ya. Lah ya. Krugit anakku.
Ngucul kabeh. Ngucul kabeh.
Broto kabeh. Mas Broto. Mas Broto. Mas Broto. Sayangku Din Mas Broto. Mas Broto. Mas Broto. Din Mas. Ayo. Aduh. Din Mas. Ayo sekarang, ayo. Din Mas. Asik. Matur nuwun. Mas Broto. Mas Broto. Mas Broto. Teneling ten. Iki Mas Brotone iki lho, iki lho. Eling yo. Eling yo. Yo. Yo suminten. Eling yo yo. Ya. Eling yo. Eling yo yo. Mas Broto. Oh ya, oh ya. Ayo. Ya, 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 ya. Din Mas. Mesane Pak Ibu. Ya, lah iya datang. Ya elek jojo. Ayo balik yo. Din Mas. Matur nuwun. Ya. Matur nuwun nggih Bu. Matur nuwun. Matur nuwun. Ya iki lho Mas Broto. Din Mas. Ya, hei. Jalan. Ya. Matur nuwun. Din Mas Broto. Mas Broto. Hei, wes. Ayo. Hei, Mas Din Broto. Mas. Hei, Din Mas Broto. Broto.
awal siamat. Ojo nganti belan aku timbul lawan kakak kula. Sawetara kemekoning ngampal aku pengen gawe kakak kula sing dikon banget. Kabar lelayu lajeng sinten ingkang pejah Cempuk anak diko pejah akan cempluk anak kanjenge Kakang Barat Surabaya cetha anak kula niku dipun dikara kalih tiyang nanging yen cempuk niki dereng pestine pecah mangkinipun saged waluya ajeng kula sadan ngaji mari Kanjenge Hatipati boten nyuwun pirsa dumateng panjenengan hukum wonten ing Kadipaten Galet iku wonten pinten perang wonten kalih perkawis napa kemawon hukum negara kalih hukum agama. yen hukum negara kados pundi Hukum negari nika lumampahipun pradata sinten menungso ingkang gadahi kalambatan negari ingkang paling pidana. yen hukum adat Hukum adat senajan to wonten simerat nanging nika sampun dipun percaya wiwit jaman jujanipun. Tuladhane kados dene yen ana wong utang beras nyaure kudu beras, yen utang pari nyaure nggih pari, yen utang pati nyaure nggih pati Kakang. panjang yen mangke dalu wonten kentongan kitir warok surah menggolo mateni tiang Ojo nganti ana tetembungan tundang turutan. Ojo nganti ana tumite sithik. Yen bisa endake tumindake maratuwamu. Barengan kelawan kowe Cempuk. apa kelakuan wis wani perintah wong supaya nggorok lawan anak Dadi watine kowe wis ngerti. wis Sing salah sejatine dudu aku. diurus sing salah sapa Sing salah kuwi kowe. Pecahon mripatmu, goblokmu, mestine kowe krungu. Kowe den masih Subrata wae calon mantumu. Ento kelawan Suminten ning wondene telondokku mung tono-tono. ento kabeh mau den masih goto Tresno kelawan anakku Cempluk aja ngluputke aku mula ning kowe wis pani mateni kelawan anakku padha wae kowe wis duwe utang aku Tegese utang pati nyaur pati Roe murid ngoran garek ora bakal nampe tantanane musuh. Lek kowe pengen dadi wong sekti, ayo le merak nikel tanding ngelawan. tak keker sepiro kan kaya
Yo iki pawongan kan goro cempluk warsia. Terus menika Nggih. nah kalian cempluk warsia. Nggih Den Mas. Masakan sama. Dek, jane ka sinten? Sembrono. Rupane ngene kok Den Mas Broto. Nek ora nang tak tambane ora rampung to, Pak. Mari. Wis taen suminten. Terus iki suminten. Iki suminten. Wis. Yo rapi yo rapi. Tenan. Kowe tresno karo Den Mas Broto. Yo, Den Mas. Den Mas Subroto. Suminten iki banget tresno panjenengan. Ngantos kedadian ingkang kados napa. Nanging kula niku sampun gadah bojo mboten wonten sanes cempluk warsia. Mila kula sumende kalih cempluk warsia. Jemlo Terus pripun, Pak? kabeh gumantung saka kowe. Mergo suminten nganti edian kabeh tresno saka Den Mas Broto. Apa kowe kira mesake karo suminten? Ya wis Pak, aku mesake, aku gelem diwayuh kok, Pak. Gelem. Iya, Pak. Bejo. Lho, kula niki ayo. Iya. Kuat apa ora? Oh nggih. Lho, Jan. Ayo sing adil, Pak Yen. Nih, Den Mas. Mergo suminten ya wis mari. Kadipaten Galek ya wis tentrem. Leres. Tentreme ana ing Kadipaten Galek. Gumerek ana ing desa Kebung Lapang. Sasampunipun nimbali ketoprak bakti kuncoro dipun paringi panjang yuswa. Amin. Cedhake marang rejeki ingkang melimpah. Amin. Dipun adohke marang Sengkala. Amin. Sengkala dina taun sasi bisa kasirep dinten sakmenika nukulake karahayon. Monggo sesarengan Kuncoro.